Duh, waktu kok ngelih temen sih ya. Madang ah. Madang. Aduh lo kok entak segone. Waduh iki. Aku gak duwe sego mambengi. Tok madang. Wah, cocok iki. Wah, sego garek sakmene ya. Wah, lawe iki ready iki. Madang karo iwak pelut. Pemirsa arok. Madang ah. Madang karo iwak pelut. Wah, golek lalap ah. Ya, batuk nek ora ana lalapan yo ora sip kok. Ya, aduh gandruk yo sip lah. Waduh. Waduh gimana? Pan kucing. Yes. Yo, pan sih sampe. Wis, lopot. Rong batek karo iwak yo woro. Sedane karo uyah. Wah, pan. Lopot.